Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho Seh Wilasing Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira mring panjenengan lan kula Waraden titah sangarca padha. Sagung Dewan Pambiji ingkang tuhu luhuring budi, sumrambah para pamirsa kakung putri Wreda Muda ingkang minulya. Purwaning atur sumangga sesarengan muji syukur dhateng Gusti ingkang akarya jagat, saengga kula lan panjenengan saged makempal manunggal wonten papan menika kanthi raharja. Bebasan kladuk wonten kirang deduga, keparenga kula badhe matur ngengingi sumangat Sumpah Pemuda ing jaman samangke. Supados menika miyos sanes saking gegaman, sanes saking wutahing rah, ananging saking sadaripun penggalih. Supados menika kanthi raos tresna bangsa, supados kanthi aran Sumpah Pemuda ingkang uninipun, kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah yang satu tanah Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia. Para rawuh ingkang sutresna bangsa, Sumpah Pemuda boten namung reroncen tembung ingkang kedah dipun apalaken kemawon. Supados menika minangka saking ebah osekipun jiwa ingkang saged ngewahi nasibipun bangsa. Lajeng wonten pundi latu Sumpah Pemuda ing wekdal samangke? Menapa sampun surat ing jaman? Menapa namung dados mawa ingkang kalindes lebu media sosial, game online saha pagesangan ingkang individualisme menika? Para rawuh ingkang sutresna bangsa, ingkang dados perkawis samangke babar pisan beda kalian wonten taun 1928. Kula lan panjenengan sedaya tanding kelawan penjajahan cara enggal. Inggih menika kaping setunggal, hoaks lan polarisasi ingkang saged mecah paseduluran. Kaping kalih, budaya manca tanpa pinilah menika saged nglunturaken jati dirining bangsa. Kaping tiga, mentalitas instan ingkang ngawigatosaken likes lan panyeruwe wonten media sosial tinimbang hasil karya nyata. Kaping sekawan, pagesangan ingkang individualisme menika saged dadosaken lirwa mring sesami. Menika paprangan Sumpah Pemuda ingkang kedah kula lan panjenengan adepi samangke. Sumangga ing paprangan menika kula lan panjenengan saged ngurupaken latu Sumpah Pemuda. Saking wahing penggalih, keparenga kula badhe ngandharaken wedharan Sumpah Pemuda ing jaman samangke.
Kaping setunggal, bertumpah darah yang satu, tanah digital Indonesia. Bangsa menika boten namung Sabang dumugi Merauke. Suprandene ugi wonten salebetipun jagat maya. Sumangga dados pejuang ing salebetipun jagat maya kanthi cara nyebaraken unggahan kang sae lan nglawan pawarta dara utawi hoaks kanthi data. Kaping kalih, berbangsa yang satu, bangsa kolaborasi. Kula lan panjenengan sedaya minangka generasi ingkang gadahi pangiket kuat ing sejarah. Saengga sumangga sahiyep saeka praya makarya ingkang saged bombongaken bangsa. Kaping 3, menjunjung bahasa persatuan, bahasa prestasi. Basa prestasi ingkang kula aturaken werdinipun ngarumaken perbawane bangsa wonten kalangan budaya manca. Menika wedharan Sumpah Pemuda ingkang sesambetan kalian kahanan Indonesia ing jaman samangke. Boten ateges kula ngewah-ngewahi uninipun Sumpah Pemuda. Nanging sepisan malih menika saderma wedharan utawi tafsiran. Cekap semanten jernamung saderma, cekap semanten jernamung titah sawantah ingkang kirang samukawis. Pramila sedaya kalepatan ing nyuwun lumunturing sih samudra pangeksami. Kanthi sesanti cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.